Gatos menapa dene kakang mbok ketingal kowe penggalih. Kula paduka pun sunan kakang mbok. Tobat. Nyai Suman. Sapa wong sing ora sedih ngrasakake lakon sing ora kepenakake ati. Coba to pikiran. Pikiran Suman. Nalika aku dadi putri boyongan saka Brahmandura, aku kaboyong marang negara Ngastina. Ora kaya-kaya bungahe atiku dene bakal dinawa dening Raden Pandu. Nanging jebul tibane ndata Gendari mung dadi bojone wong kutha. Luwih samengko Raden Destarastra mung jumeneng dadi adipati. Suman, luwih becik aku mati Suman. Yen mengkene lelakon mangke rumiyin kakang mbok. Mangke rumiyin. Pepejah menika dereng kinanten badhe saged ngrampungaken samukawis. Inggih, kula mangertos lan saged ngraosaken cuwane penggalih paduka kakang mbok Gendari. Lah yen pancen kowe ngerti lan bisa ngrasakake dhewe, kowe mung meneng wae Suman. Mongko aku kedarang-darang teko negara Ngastina iki lah ya mergo ketuke pamutahku to Suman. Mikala semono nggon gandruk-gandruk kapiraku kepengin nempu Dewi Kunti Talibrata. Kang nalika semono ngedekake sayembara pilih nganti ana korban kakang Gendara gugur ana kadhane paperangan. Betek-beteke kepengin ngrabekke kowe ora to Suman. Aku arep takon. Apa kowe iki ya bisa nampa kasunyatan saben sowan neneng kasewangan Praja Ngastina? Nyawang Dewi Kunti Talibrata uga ana sandinge ana kiwane Prabu Pandu ana kae. Rasamu kepiye? Rasamu kepiye Suman? Inggih kakang mbok. Kesajan kemawon. Kula ngraosaken manah serik dhateng Prabu Pandu ingkang gembelo mestakanipun rumaos saged mboyong putri tiga sareng sedhiten Dewi Kunti, Dewi Madrim lan paduka kakang mbok Dewi Gendari. Dupeh rumangsa bagus, rumangsa sekti banjur siyah-siyah karo wadon. Kakang mbok dipun trimakaken dhateng kakang Destarastra ingkang nandhang kutha menika. Estunipun manah kula nggih serik kakang mbok. Lah nek kowe pancen serik Suman, yen pancen kowe serik dene wis gelem cecipu ana ngarsane Prabu Pandu. Mongko kowe ora diweni kalungguhan apa-apa to. Kowe iki ya mikira Suman, mikira kowe. Inggih, mangke rumiyin. Kakang mbok mekaten janipun bot-botipun kepengin sungkem dhumateng kadang kula sepuh kakang Adipati Destarastra miwah paduka kakang mbok Dewi Gendari. Lah buktine apa Suman? Mangke rumiyin. Menawi kula menika mboten ngestokaken dawuhipun kakang Adipati Destarastra kaliyan kakang mbok Gendari. Lah mbokipun kula wangsul dhateng Prasajenah. Kula saged dados ratu. Saksedanipun kakang Gendara. Nanging sabab napa? Kula ngantos seciplu wonten garing Ngastina menika estunipun ingkang kula ingeten dawuh pengendikanipun kakang Destarastra. Suman, kowe adikku sing bagus. Kowe lak ngerti to tulungane kowe iki sing awas mripatmu Suman. Aku titip tulunanmu Kurawa, iki dadi tanggung jawabku lho Suman. Najan to sing anak-anak kuwi aku lawan Mbak Yumu Gendari. Ning
Aku pasrah sak putuhe marang kowe. Milanipun kula tesih keciplu wonten Ngastina niki. Estunipun yen kula kepengin badhe muktekaken pados kamulyan. Mulyanipun punan kula Kurawa maten lho Kakangga. Tobat. Duh atiku iki suman ora nyono. Sadhe duweni panjaka kang luhur kaya mangkono. Ya suman. Aku nedha nrimo banget ing panarimanku nanging banjur apa sing bakal mbok tindak gitu, Bu? Kowe iki gayuhan apa, Suman? Inggih Kakangga. Persajan kemawon sepisan kula badhe mlengseraken Gandamara saking kalenggan Patih Ngastina kaping kalih. Kula sengadi, kula sengaja badhe mbutek bali bening mbutek swasana. Damel kucing asma Prabu Pandhu wonten jagating pasrawunan. Oh, mangkono. Inggih Kakangga ya. Ya di pun Kakang Pitaya. Ora to. Kowe kuwi nuntun wong buta kok musuh. Yen rikat aku mbok glandang kaya geret darah. Yen alon aku sing ngunjani kowe, ora to Suman. Kowe kuwi aneh ngopo? Kok aku sing dadi sasaran? Sak nyandake. Sajan kemawon panjenengan mriku tiyang sepuh ing kawon kaliyan tiyang nem. Prabu Pandhu menika lakadang padha prenanen. Kenging menapa kok boten saged nrimo Prabu Pandhu? Mestinipun kalenggan Patih Ngastina menika lakadang kula. Kenging menapa kok dipun